sampeyan kaya tumindak ing kawula ceplik. Dadi kirang rumangsani salahmu Karepet. Babar pisan kula mboten mangertosi. Ngerti apa ora kedadian ing Panti Jepara? Babar pisan kula mboten mangertosi. Kanjeng Ratu Semenanjung anes saking Panti Jepara Karepet. Menawi Ratu Semenanjung menika anes saking dalam taman, monggo sak menika ngupadi Durjana ingkang tumindak culika wani nyengetake Ratu Semenanjung. Malinge ora sah digoleki. Malinge wis tumondhok ana ing papan kene Karepet. Menawi Kang Mas Rio Penasa menika sampun pirsa malingipun, monggo agi-agi karangket kasuwanake wonten ing Demak Bintara kersanipun Rama Sultan ingkang badhe matrapi pidana. Kowe durung ngerti sapa malinge? Lajeng sinten malingipun? Kowe Karepet. Kula. Penangsang dumuk yen to Karepet kang dadi maling. Dasare wis gumathok. Kowe nyidra Kanjeng Ratu Semenanjung. Karepmu kowe kepengin dadi sultan ana ing Kasultanan Demak. Apa dasare? Mergo Kanjeng Ratu Semenanjung kuwi kengasta parti soro layang kekancingan ana ing Praja Demak. Mula ora mokal nek kowe nyidra Kanjeng Ratu Semenanjung. Karepet dadi menungso ki mbok mulat sira hangrasawani. Kowe iki sapa Karepet? Karepet Joko Tingkir. Sapa Joko Tingkir? Anake iki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Wong saka desa Pengging. Saben dina nengklang kranjang, saben dina nyangking arep kuwi bapakmu. Nek kowe kepengin dadi sultan, kita ibaratke cebol gayo lintang. Cecak muntal klopo, cepak wurunge tangeh kelakone. Kowe iki mbok ngrumangsani Karepet. Kowe urip ana ing Kasultanan Demak, ta ibaratke muntu kang katutan sambel. Tanpa dadi garwane diajeng Ratu Kambang, kowe ora bakal bisa mukti ana ing Kasultanan Demak. Kene semono kowe semelek sultan ana ing Kasultanan Demak. Kowe selak kepengin muluk barang keng melok ning tundone bakal kaselak. Beda yen Penangsang. Sapa Penangsang? Putrane Kanjeng Rama Bupati Surya Wiyata. Sapa Surya Wiyata? Putrane yang babak patah Cimbuningrat, panetep panoto agama Kalifatullah angka sepisan ana ing Demak. Mula ora jeneng mokal yen Penangsang turah sultan besok kang bakal dadi sultan ana ing negara Demak Karepet. Derajat kenane minggat, bondo kenane lunga. Ora kena kanggo sesongaran, ora kena kanggo agul-agulan. Menawi to Kang Mas Penangsang menika dereng ngerti lan dereng pono sapa saktenane Mas Karepet Joko Tingkir. Ya, sawentara aku bakal nyuplekake lembaraning uripe Joko Tingkir Mas Karepet. Alam 20 taun kang wis kapungkur rikala negara Majapahit isih kencar-kencar gayuh kencana rupi. Kang diasta dening Yang Buyut Prabu Brawijaya Kertabumi. Yang Buyut Prabu Brawijaya Kertabumi kagungan putra putri ingkang asma Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaut kelawan Bajul Sengara ya Joko Sengara. Anggone mangun bebrayan pinaringan putra siji Wijil Pawestri.
pinerengan asma Ismayawati. Ismayawati kadhawuh kelan Sri Maha Punggung saka Pengging. Nggone bebrayan pinaringan momongan loro cacahe. Kebo Kanigara lan Kebo Kenanga. Ya Ing terus mangka Mas Karebet Joko Tingkir, kuwi anak Ki Kebo Kenanga. Mula ora ketang sak propirane. Mas Karebet Joko Tingkir isih kalebet tantrah saka negara Majapahit. Karebet. Iki jaman Demak. Aku ngerti. Iki dudu jaman Majapahit. Mula ki saka iku Karebet. Nek kowe ora bisa mujudake Kanjeng Ratu Sumenanjung ning papan kene, kowe bakal tak cekel, tak rangket, tak jalukke pengadilan ing Demak. Aja gampang kowe ndak wae kalamunta ora ana bukti. Mongko aku ora nyingetake Ratu Sumenanjung. Saiki yen to kowe arep mbondolan Karebet jeneng aku menungso, aku bakal bonggo. Kowe wani? Yo kene ora. Kowe arep wani karo Arya Penangsa? Aku rumangsa ora ngrumangsani. Kalau mau tak ngrumangsani aku bakal pasrah Jorogo. Direke mojo akilan aku. Sokan supaya aku ngakoni ilang Ratu Sumenanjung aku sing nyolong. Ing kene Mas Karebet Joko Tingkir bakal bonggo. Sampeyan iki menungso napa mboten? Ya wong. Kang Mbok Ratu kali nyamat menika sinten? Bojoku. Garwa sampeyan lho. Iya. Digandeng arek Karebet, ati sampeyan pripun? Ora apa-apa wong sedulure. Pripun? Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Iya. Bajingan. Bangsat. Wong bojo digandeng wong liya kok ora apa-apa. Ora apa-apa Yai, barate nyilah sepeda, suwe-suwene sing nyilah, isih suwe sing duwe. Sabar. Kang Mbok Ratu Kalinyamat menika menungso. Boten sepeda. Kok sampeyan upamake sepedane pripun? Pager Klaras Yai. Sedina dipusuki kucing ping 8, ajeng balik terus. Nggih wong boten kalong. Ora apa-apa Yai. Sing kejeng-kejeng aku. Jos kandas. Minggir. Ya Allah, ya Allah. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Dimas Penangsa. Kula pirsa. Karebet tanding kali Arya Penangsang. Iya. Sampeyan mlayu saking mriku. Mongko ingkang cedhak niku kula. Kedahipun sampeyan niku mboten ngrangkul Karebet. Sing dirangkul Arya Penangsang. Sampeyan iki misah. Milih-pilih. Dadi cetane Dimas Penangsang meri. Dupe sing ndak rangkul sing ndak ganduli Dimas Karebet. Ya, Kang Mbok pernah tuwa
bakal adil Dimas. Yen pancen Dimas penangsang Mary pengen ndak rangkul, pengen ndak ganduli, kene tak rangkul Dimas. Ya iya. Kene. Rangkul ora apa-apa, aku gak apa-apa. Rangkul. Rangkul aku gak apa-apa. Pripun? Rangkul. Rangkul. Ora apa-apa aku. Haryo penangsang dipun rangkul kalih pawestri. Nek boten garwane najis munggo lado. Najis munggo lado. Kang Mas Hedirin, lho pinjen iki kok nderek-nderek. Wong niki sedulur nggih mboten Kang Mas. Ora apa-apa sedulur. Mboten kok. Ora apa-apa. Pripun? Sedulur. Pripun? Sabar, sabar masyaallah. Pripun? Iya, ya Allah, masyaallah. Ya Allah, sabar, sabar. Pripun? Sabar. Dimas penangsang lan Dimas Karebe. Nggih, pripun? Perkarane apa? Dadi sliramu ki sedulur kok iso cengkah ning dalan Dimas. Sampean dereng pirsa. Durung. Karebet ingkang nyidra Kanjeng Moratus Menanjung. Ngono to Dimas? Estripun kula mboten tumindak Nyidra Ratus Menanjung, Pak. Akoni wae. Dimas penangsang luput nganggo banget Dimas. Yen sliramu kuwi ndak wolan Dimas Karebet, yen pancen kabeh kuwi durung ana bukti lan nyatane. Perkara iki ra bisa dirampungi kanthi cengkah lan gedhah. Prayogane, ayo mung bareng-bareng munggah ning pendopo Kasultanan Demak, nyuwun pengadilan ngersa dalem Paman Sultan Trenggono. Sliramu bareng Kang Mbok ya Dimas yo. Kang Mas Hadirin, kula rumiyin siraman. Sampun Kang Mas. Sawangan bojoku karo Yai Karebet. Wih, rangkulan rapete Edi. Mboten niku sampean nggih seneng. Jos kan. Bojone digandeng wong liya seneng. Ora apa-apa. Tunggak diwene nyawa sampean iki. Nek kowe pengen tak gandeng, ayo tak gandeng. Pripun? Gandeng. Gandeng ning pundi? Tak gandeng sowan Demak. Boten. Ayo tak gandeng. Boten. Ayo tak gandeng. Boten. Masyaallah. Keparat. Paring dawuh Kanjeng Sultan. Ngantos dika sekalian kula rawuhaken wonten ing pendhapi Kasultanan Demak. Nedya kula nyuwun egoh lan pratika. Jalaran ngenani baleranipun Dipati Tunggul Wulung ingkang jalari temenggung Prabu Semi kapikut ngantos dipun lebetaken wonten ing Pakujaran. Monggo kula nyuwun dawuh ndika sekalian Rama Sunan Kalilan, Rama Sunan Kudus. Alhamdulillah wa syukurillah Sultan.
Jejere wong tuwa keparenga ing kene aku melu urun-urun rembug. Ngenani kedadian lan kedadian ingkang dumadi ana ing negara Demak. Sultan perkara Adipati Balela. Perkara negara perang kuwi dudu perkara sing anyar. Kedadiane ora mung lagi saiki Sultan. Wiwit biyen ya wis ana perang. Wiwit biyen ya wis ana Adipati Balela. Mula panjenengan dalem aja kekes ing penggalih. Aja cilik ati. Tak jaluk kang tetek. Sultan pancen jumeneng ratu kuwi angel. Kudu bisa momong kalawan kawula. Ratu pindhaning bapak momong marang anak. Ing atase bapak nata sak keluarga momong marang anak. Sok kala mangsa ana anak sing nurut, ana anak sing nakal. Saya-saya dadi ratu, nata wong sak negara sing cacahe pirang-pirang tur karepe beda-beda. Mula ngadepi perkara ngene iki kudu linambaran ati kang sabar, tawakal, ora kendhat meminta marang panguwasaning Gusti Allah Azza wa Jalla. Innallaha ma'asabirin. Isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum turhamun. Sabar, tawakal. Mbok menawa kanthi dalan kuwi ing mengkone entuk pitulunganing Gusti. Innamal yusri yusra. Kahanan donya kuwi ana loro Sultan. Ana peteng, ana padang. Senajan saiki kahanane lagi peteng, insyaallah ing mengkone bakal entuk pepadang saka ngersaning Gusti Allah. Awaton siji, sabar lan tawakal Sultan. Nelakaken sewu gunging panuwun saking Iguh lan prategelipun Rama Sunan Kali. Menawi saking pemanggih utawi Iguh ipun Rama Sunan Kudus kados pundi? Kanjeng Sultan ingkang minulya, matur nuwun. Kula taksih pikantuk giliran nderek sumbang urun rembag Kanjeng Sultan. Manawi pemanggihipun Kakang Sunan Kali, menawi kula ingkang mestani kakehan pitutur malah amburadul merga ranjalur. Bintara Demak menika nembe geger perang ingkang dipuntuaken kalian tiang-tiang saking Kabupaten Penarukan. Nggih, nggih. Menawi kula pemanggih kula benten kalih pemanggihipun Kakang Kalijaga, mbok menawi ugi benten kalian pemanggihipun Kanjeng Sultan. Saking pemanggihipun Rama Sunan Kudus, tiang Kabupaten Penarukan, Bupati Tunggul Wulung, pangkatipun Bupati, prajuritipun sithik, nayaka prajanipun menawi dipun bandingaken kalian Bintara Demak boten wonten napa-napanipun. Lho kok wani merangi karo wong Demak? Yen ora ana sing nyurung
saka mburi. Menika langka nganggo banget. Langka nganggo banget yen boten wonten dalange. Mesti wonten dalangipun. Menapa wonten dalang ingkang dalangi Dipati Tunggul Wula? Mestinipun wonten. Gambaranipun Pandhawa kalih Kurawa kok nganti kedadian perang mesti wonten durnanipun. Pun kecekel yen kula. Pun kecekel. Upama cara ketok nala kula menika dadi punggawaning negari. Dicekel, diadili. Dalangipun pun ketok. Dalange kira-kira saka guru wonten ing Bintara Demak sing isih klepetan getih Majapahit. Mergi penaruhan menika nganti mbalela. Gelem ora gelem kepengin balekke kajayan ing Majapahit. Monggo dipun sawang kemawon. Sapa kira-kira? Saka guru napa wali ingkang kira-kira isih klepetan getih Majapahit. Oh, pun ketok. Kanjeng Sultan dawuh. Iki sajake ana usul sing apik. Apik mbok menawa usul iki mengko njalari ndang ketemu dalan Demak tentrem. Pinemune Sunan Kudus perang Demak Penarukan tetep ana dalange. Dalange Punggawa Demak dhewe sing ijen duweni darah Majapahit. Mung wae wonge lek omong karepe ora dicetakno. Aku tak jagungan karo Sunan Kudus sedelok ya Sultan. Monggo. Monggo. Sunan Kudus, Paring dawuh Kakang Sunan Kali. gedhe cilike sing mbok dakwa dadi dalang ketoke kok aku. Sapa krasa? Nggih, niku sing rumangsa. Ngono wae. Ben cetha ben gamblang. Kowe ndakwa aku dadi dalang. Nek ngono kowe ngarani aku iki rak wong elek ya, Dus ya. Nggih, mergo dalange tukar padu kok. Oh. Dalange wong gelut, dalange wong perang mesti elek. Sing elek aku, sing apik. Kula. Ngono. Ngono iku wis suwe kok. Ora lagi saiki biyen mula janji menungso ya ngono. Ora ana menungso gelem elek iki ora ana. Menungso gelem elek iki ora ana. Menungso kuwi jalukane apik bloko. Mergo tembung apik kuwi lambange do digawa dhewe-dhewe. Digawa ngalor ngidul, ngetan ngulon, lambange apike dhewe manggone ning jempolan tangan. Lho, iki lho aku sing paling apik. Iki nek wong mesti njaluk apik iki wong lambange jempolan diketokno, monggo jempolan iku mesti bengkong. Bengkonge jempolan marak ning awake dhewe. Iki lho aku sing paling apik lho. Iki menungso. Iki ilmu nyata lho, iki gak guyon lho iki. Iki menungso, jalukane apik bloko. Nanging beda. Kaget aku. Ning beda. Wong yen kulino elek-elek wong, ora ana elek-elek ngene iki ora ana. Nah, mergo kowe sing kulino elek-elek wong, kowe mesti apal. Yen elek-elek wong drijine piye? Elek kowe. Lho, beda ta? Elek kowe. Yen apike dhewe jempolan tangan, yen elek-elek wong ngene. Lah iki yo kena kanggo pasinaon kanggone wong urip. Aja kulino didingi elek wong. Mergo sapa sing kulino didingi elek wong, kuwi sejatine malah elek dhewe. Kowe yo ngono, kulino ngenekno elek wong yo malah elek dhewe. Lah mboten iso. Elek kowe. Elek kowe. Buktine wis mbok gawa. Jajal piye mau? Elek kowe. Elek kowe. Sing didingi elek wong mung triji siji tok, lho triji. Triji liyane sing luwih akeh bengkong didingi awakmu dhewe.
Yen ngono sing elek ora kono, ning sing elek kowe dhewe. Ya ta ora lho, sing bengkong ditingi kowe dhewe to? Nggih. Nah, iki cetha. Mulane dadi wong ora usah kulino elek-elek wong. Apik kowe ora usah elek-elek wong. Engko malah mundak elek dhewe. Ya ngono adus. Ning Purwodadi kutane sing dadi nyatane. Kaya ngono. Lah menawi kula mestani penjenengan nggih elek. Padha penjenengan mestani kula sing elek. Ning ra panjenengan kalih kula sing biji niku rak wong liya. Lho. Tapi kula tak takon kalih dulur-dulur kula mriki. Sinajan ton mung wong sithik. Ning yen yo yen ora. Kaya ngono. Sedulur-sedulur kula kabeh ing desa Guyangan. Kula njaluk suarane jenengan. Ben panjenengan ora ngantuk, kula ditakok kali sampean. Kakang Kalijaga kalih Mbah Kiai Haji Jafar Sodik. Kiai sing paling sugih sak dunia. Niki sing apik Sunan Kudus napa Kalijaga? Nggih lho nggih. Kudus napa Kalijaga? Kalijaga napa Kudus? Kok Guyangan ana dijak rukun Anda. Ndendekane kowe rak kecelik to? Kecelik. Apa yen dupeh kowe sugih terus balane akeh? Urung mesti. Loh, Urung mesti. wong sak Jawa Kudus mengetan. Nggih, Kudus mengetan. Niku bala kula kabeh. Sing kandha sapa? Wong Jawa iki ora ana sing dadi balane Sunan Kudus. Wong Jawa iku balane Kalijaga kabeh. Wah, mboten iso. Wis dikandakno sing tukang kandha kok. Sing tukang kandha sapa ngono? Lah sinten? Modin. Loh, Iya, Modin iku ngandakno yen wong Jawa iki balane Kalijaga kabeh. Makili wong Jawa kabeh diwakili Mbah Modin balane Kalijaga, ora balane Sunan Kudus. Modin niku sakderenge dadi modin, anggere ape nyalon dadi modin niku mesti merdukune teng Pandi Kudus. Ora iso, mergo ngene, wong Jawa iki do moh kelangan adat Jawa. Ki wong Jawa senajan salate sregep, ngibadahe sregep ning wong Jawa moh ninggal adat Jawa ben wong Jawa ora ilang Jawane. Iki wong Jawa, contone apa? Bancaan. Wong Jawa ninggal bancaan moh sedekah bumi bancaan. Duwe gawe nyunatno bancaan. Kaya Mas Sugiyanto. Iki bancaan di esuk. Saben bancaan mesti ngundang Mbah Modin. Modin terus siaran, Modin kondo-kondo. Yen wong Jawa balane Kalijaga. Percaya ta ora? Wah, mboten percaya kula. Wah, ora duwe kuping nggo ngrungokno Modin tanduk kowe iki. Modin tanduk siji nyuwun marang panguwasaning Gusti Allah. Muga-muga pinaringan selamat boten wonten alangan setiji apa-apa. Modin. Nggih. Hormat angka kalih hormat Kanjeng Nabi Muhammad. Muga-muga awis syafaat besok ing dina kiamat. Ya apa ora? Nggih. Hormat salajengipun hormat kalian kaki danyang nini danyang ingkang bau reksa desa mula dihormati muga-muga nderek donga slamet. Ya apa ora? Nggih. Hormat salajengipun hormat kalian dinten Bisub Kenan Gangsal taun 8 sasi 12 mula dihormati mugi-mugi nderek donga slamet. Ya apa ora? Nggih. Hormat salajengipun hormat kalian Kanjeng Sunan Kalijaga. Modin lho iki. Modin lho. Nggih. Hormat kalian Kanjeng Sunan Kalijaga. Kancaku rasa tak kongkon do mudeng. Hormat karo Kanjeng Sunan Kalijaga muga-muga njaga sakwengene sarenane ora ana alangan sawiji apa-apa.
tumanduk dumateng panjenenganipun kadang kula ingkang kagungan kersa sak samunipun kagungan kersa netepi darmaning asepuh ngislamaken dumateng ingkang putra anak Mas Angga mugi-mugi pinaringan slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa cepak rejeki ados saking bilai anakipun ingkang nami Angga mugi-mugi dados anak ingkang soleh bekti dumateng tiyang sepuh kekalih piguna tumrap bangsa negara agama kasembatan sedaya ingkang sinedya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing dikurmati Mbah Mudin mesti Sunan Kalijaga. Kowe tau krungu ana Mudin tanduk kula hormat kalih Kanjeng Sunan Kudus. Mugi-mugi ngudus tumon ta ora? Niku ra biyen. Niku ra wingi. Ya. Sampean wiwit sesuk mesti ketelik. Masa? Dulur kula mriki. Pun sampeyan yang percaya kalih kula. Mulai sesuk sampeyan yen bancaan tulung Mbah Mudin sampeyan kandhani aja hormat Kakang Sunan Kalijaga yen hormat Sunan Kudus purun nggih Lur nggih. Purun nggih Lur. Ora dihormati ora paten. Kakang Kalijaga ampun sampeyan gugu. Ampun sampeyan gugu, dongane ora mandi. Dongane ora mandi. Awit menapa? Wong sajawa niku wis ndara. Kakang Kalijaga biyen niku maling, brandal, kecu, rusak omah-omah, rusak perawan. Niki Kakang Kalijaga nganti dadi sunan, nganti dadi kiai. Mergo biyen niku wong elek, saiki nggih elek. Lho wali sunan kok gawene tayuban. Anggono gong niku senenge ora karuan. Mongko gong niku maksiat. Mergo gong niku marai cilaka. Tayuban maksiat, ngetoprak maksiat, dalan wayang kulit kulino. Lho, kula niku nganti ipat-ipat. Anak turun kula jenenge ketoprak. Wong ora duwe isin iku piye? Wong ora duwe isin. Wong iku anggere potongane kaya togot ya ora duwe isin. Ngenyek wong. Dadi aku iku kiai maksiat. Maksiat. Lumrahe kiai cekelane Quran hadis, kitab suci. Ning aku kiai kok kulino ndelok tayub. Nggih. Nabuh gamelan. Nggih. Delok ketoprak. Nggih. Kabeh iku maksiat ya. Maksiat. Ngetoprak ya dosa. Dosa. Nganti kowe sumpah. Nggih. Kowe patipat anak putune Sunan Kudus aja dadi ketoprak. Aja dadi ketoprak. Mundak dosa. Mundak dosa. Mundak maksiat. Lho yen dosa ora nek maksiat. Lho kowe gerang daplok kok pencilaan melok ketoprak iki lha opo? Sinten sing ketoprak? Lah kowe, Kula mboten ketoprak. lha ngene iki lha opo? Kula golek tukune blonjo sesuk. Aja ngono. Ngene lho, aja mbok gebyawiyah padha asine. Innamal a'malu binniyat. Cara Islame ngono. Innamal a'malu binniyat. Sekabihe ngamal apa wae kuwi gumantung ing niate. Apik dadi elek iso mergo salah niat. Elek dadi apik ya iso mergo niate pas, niate bener. Contone kaya ketoprak. Ngene iki. Iki tontonan. Ning yen bisa tontonan dadi tuntunan. Wong ngaji ora ning masjid tok. Wong ngaji ora ning pengajian tok. Ning ndi panggonan iso dienggo ngaji. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad, undur mangkila wala tandur mangkola. Delengen apa sing diomongno, aja ndeleng sapa sing ngomong. Senajan sing ngomong wong tuwa, sing ngomong kiai, ning yen omongane salah, aja do dinut. Wong omongane salah. Senajan sing ngomong cahangon, ning yen omongane apik, ayo do ditiru. Nah iki tuladane iki. Tontonan iso dadi tuntunan. Nanggap ketoprak, nonton ketoprak, nglakoni ketoprak iki ora dosa.
Sing kandha dosa sapa? Ning Quran semono kandele 114 surat, 30 juz, 6.666 ayat. Iki ora ana dalil sing ngandakno ketoprak haram dosa ora ana. Inamal ketopraki haramun gak ana. Nindakake lan sing padha nglakoni. Sing nanggap gak dosa. Nanggap ketoprak ganjarane gedhe dalan swarga iki. Iki dalan swarga. Walah, mboten iso. Sedekah. Nyodakohi dapuramu barang iki. Nah, wong kok ora matur nuwun kok malah elek-elek. Jajal rasakno. Upama kowe ora diundang rene, kira-kira sesuk ora kuat tuku kopi kowe. Oh, nggih. Sedekah ku ora wujud dhuwit tok. Nyenengno atine wong liya, kuwi sedekah ngenaki tiasing sesama. Ketoprak ditanggap-tanggap dhewe ora njaluk dhuwit tanggane, ora nemoro ning kudus utang dhuwit kowe gak. Dhuwit-dhuwite dhewe. Juta-jutaan iki sapi sitok ilang lho iki. Wis tenan. Wong semono ikhlas lahir batin, ngruwo-ngruwo anak, tanggane entuk melok nonton, tanggane entuk melok seneng, nyenengno atine wong akeh. Iku ganjarane gedhe merga sedekah. Muga-muga benjang saged mlebet swarganing Gusti Allah. Amin Allahumma. Ngono. Oh, nggih nun sewu. Nah. Nun sewu mboten kalam. Mbok sithik Pak Gianto. Senengane kok kaya ngono. Iki lagi ketoprak. Nggih. Urung tayub. Kowe nek elek-elek tayub ning Jawa iso dikepruki wong kowe. Lho, nggih. Lho tenan. Niku jane tak kaya Pak. Kabudayan tayub iki budayane wong Jawa. Kowe aja elek-elek. Upamane kowe elek-elek lumrah mergo kowe ora wong Jawa, kowe ku kiai nggatan. Mulane elek-elek wong Jawa, kabudayane wong Jawa. Tayub iki ora elek. Tembung tayub ditata ben guyub. Sing maune ora rukun dadi rukun. Kocar-kacir diklumpukno ben guyub. Tayub ditata ben guyub. Kerukunan meneh. Waktasimu bikabilillahi jami awwala tafarraku. Apal ta ora? Mun lali. Ya ketenai. Gondelono talining Gusti Allah nganggo dalan kerukunan, aja pecah belah. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Tayub ditata ben dadi guyub. Nah ya mesti ana sing joget. Jenenge apa? Beksa. Beksa. Apa karepe beksa? Mudeng. Ngebek rasa. Njaga rasa. Aja jiwit awake liyan, yen awake dijiwit rasa lara. Jen kinajinan mat sinamatan. Njogete piye tangane ngene lho. Oh, barike cah. Elek lah. Nah, njogete ngene tangane. Iki nganggo patukan ora awur-awuran. Tangane ngene iki karepe ya ana ngelingno aku. Ngelingno kuwi, ngelingno marang sedaya para pamirsa ingkang sami tasih gesang. Ngelingno yen urip iki ana sing gawe urip. Sing gawe urip sapa? Gusti Allah Taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah gawe jin lan manungsa supaya nyembah karo Gusti Allah. Mula tangane ngene, alif lam ha. Urip eling karo Gusti Allah. Yo, cocok ta ora? Alif lam ha. Allah. Wong urip kudu eling karo Gusti Allah, kuwi yen wong Islam. Ngene iki padha karo ngaji elek-elek ngono lho. Ilmu iki lho, Allah. Jogete nganggo sampur. Iki ya ana karepe. Sampurna nanggonmu dadi wong urip. Urip sampurna iku piye? Dunya kecekel, akhirate ya kecekel. Salate tekun, nyambut gawene ya tekun. Nyambut gawe tok ora tau sembayang ya ora apik. Sembayang tok ora nyambut gawe ya ora apik.
yo nyambut gawe, yo sembayang, donya kecekel, akhirate yo kecekel. Cara Islame ikmal dunia ka anaka isu abada wa malil akhiratika ka anaka tamu tunggoda. So nak kowe diundang pengajian nggo modal ngaji ya. Wah, nyeh. Nah, iki sampurna. Urip sampurna. Diiringi nganggo gamelan. Gamelan iku ya piranti tunggale. Gong ning kono ning kene Gusti Allah Maha Agung lho. Ya ora? Kendang dilantak ndang gage mumpung ijo urip ndang eling karo sing gawe urip. Yen wong Islam sregep saka masjid, wong Buddha sing sregep nang wihara, wong Kristen sregep ning gereja lan liya-liyane, agama apa wae apik, sing ngerti menungso kudu ngerti marang panembah jati. Agama apa wae monggo, sing penting menungso ngerti karo sesembahan, ngerti karo sing gawe urip. Ndang tak ndang gagi. Sinden barang siji dadi pepundhen, kul huwallahu ahad, Gusti Allah kuwi mung siji. Sindene piye nang gending? Lelo. Iya ta? Lha kowe kok apa? Lah, kula niku bendina ngrungokke sinden kok. Lelo. Iki padha karo kowe nak bar salat. Tahlil. Lelo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya ora? Paling apik kenong. Kula manggon pojok kae lho. Paling apik. Loh. Unine sing pripun sing Sing ditabuh to paling apik dhewe. Oh, toto paling apik ya. Paling apik. Kae ngelokno kowe. Tapi kula kan jajal. Mas, kenonge apa, Mas? Kenonge. Kamu, Mas. Tuh. Wah, nggih mantep apik. Madani kowe. Wah, mboten iso. Tuh, kalau jak parsode kiai kaya gento. Iki kowe ngelokno kowe kaya gento. Gentolah. Aja lara ati. Oh, mboten. Aja lara ati. Diadepi nganggo ati sing adem, sabar. Wong Islam iki ora entuk ngamukan. Kula niku biyen nggih ndek bojo sinden. Kowe? Biyen pun 8 taun ning kula pegat. Wong kula niku kiai. Kula niku kaya kula nggih gedhe. Anggir dina kok duwe, anggir pengajian. Kula niku nggih disangoni, sangune amplepe kandel. Kandel ning mergo kula ndek bojo sinden. Duit anggir kula layake ajeng kula nggih tuku-tuku. Disenggahi kali bojo kula sinden. Mane man. Mboten sida kula layake. Kula kok duwe melih ing pengajian. Ajeng kula nggih tuku kendaraan. Lho, sinden bojo kula mane man. Mboten kula sida kula layake. Terus kula pegat bojo kula sinden. Kaya ngono ya, Dus. Ngene, Dus. Negara perang. Iki sing disalahno aja dipati sing balelo sik. Disinaoni sing salah sapa dhisik. Apa mesti wong tua bener terus urung karuan? Apa mesti yen anak mesti salah? Urung mesti. Sok kala mongso anak bener wong tua salah. Iki ya ana. Mulane tetembungane wong Jawa bisa mular calira angrasa wani. Aku iki wis bener apa urung? Tuladane panjenengan dalem. Dadi sultan, dadi ratu, dadi bapak iki angel. Padha karo kendi, kebak kecangking, kotong ya kecangking. Iki wong tuwa. Mulane wong tuwa ngadepi anak nakal. Iki aja dianggep yen anake sing salah. Kira-kira apa sebabe to anakku kok nakal? Ayo do digoleki bareng-bareng. Mengko yen wis ketemu, gampang carane nata anak ben dadi anak sing ora nakal. Sedaya pangrigen lan dawuh panjenengan badhe kula esti. Mbok menawi saged jalari katentreman wonten ing kasultanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini penangsa. Nyamam. Kamu dalem, Paman.
sowan ana ing pendopo Kasultanan Demak tanpa tak timbali. Bebarengan kabeh para wedrah ana apa nyapa? Dadi ngaturi pirsa, Paman. Bab apa? Wis menanjung ical, Kang Mbok Ratu Arep matur, Paman. Penangsan. Icalipun Kanjeng Ratu Semenanjung malengipun sampun kula cepeng. Ilange Kang Mbok Ratu Semenanjung kowe wis bisa mikut malingi. Nggih. Ya kene yen wis bisa kok mikut ora enggal kok suwanke ing pendopo Demak. Sampun Jur sapa kang dadi malih? karebet Joko Tinggil. Sopo le malinge le? Karebet Mengko esuk wartawan kandhani. Ben dilebokke nyang koran Suara Merdeka, Jawa Pos, Suara Muria, Suara Pati, Suara Rembang yen Joko Tingkir dadi maling. Nggih. Bet karebet. Bet. Masya Allah, Bet. Naudzubillahi min dzalik. Astagfirullahaladzim. Kaget kudu semaput aku, Bet. Bareng krungu yen kowe dadi maling. Lho, kliru lemu nyantri. Kowe nyantri ning Panti Kudus turutan urung apal, kowe wis minggat. Rumansaku, Bet. Kowe golek kiai sing kondang. Upama minggatmu ning Bonang, kowe dadi santri-santri sing mursid. Upama minggatmu ning Ampel, kowe dadi santri sing ahli sunah wal jamaah. Minggatmu ki kesasar. Minggat kok ning Kadilangu. Pimpinane pondok pesantren Kadilangu kuwi dongkolane maling, dongkolane kecu, dongkolane biandal, mula duwe murid dadi maling kaya kowe. Umat neh ora duwe kapok bocah iki. Kanjeng Sultan dawuh sambung ilange Ratu Semenanjung iki tuh lan dadi perkara. Nggih. Tutuh tinutuh antaraning Penangsang lan Karebet. Leres. Iki kudu diadili sing saadil-adile. Sing salah ben ketok salah, sing bener ben ketok bener, Sultan. Ening sedaya menika wedrah wonten ing Kasultanan Demak. Menawi kula ngadili ngantowisipun setunggal saha setunggalipun dinakwa kula mban cindhe mban silatan. Rening dika minangka Kodri Jaka hakim suci wonten ing Kasultanan Demak. Bab pengadilanipun Penangsang lan Karebet kula borongaken Rama Sunan Kali. Pasrah bongkoan marang aku, Kados Sultan. mekaten inggih. Alhamdulillah. Sunan Kudus. Hakime aku kowe trima dadi sing nonton. Tak takoni. Manungsa ketiban dakwa diunggahke dari Nara Prasangka, teman diadili isa nampa pidana. Kowe kalamun wis netepi pirang perkara dus. Sekawan perkawis. Kudu ana papat. Nggih, Apa wae dus? kadakwa, Kadakwa, kalih pandakwa, pendakwa utawa penggugat. penggugat, Telu, bukti, bukti. Papat, seksi, cocok. Ana sing didakwa, ana sing gugat, ana bukti, ana seksi. Jroning perkara iki sing madhet dadi penggugat sapa? Haryo Penangsang, Penangsang penggugat. Sing didakwa sapa? terdakwa, Karebet, Karebet. terdakwa, Kowe ndakwa karo Karebet, bukti. Buktine apa? Kanjeng Ratu Semenanjung Anis. Menanjung bukti, ilang. Sing pungkasan seksi, sira ndakwa karo Karebet,
seksimu sapa le? Kula piyambak. Heh? Kula piyambak. Seksine sapa? Kula Penangsang. Kowe mau wis dadi penggugat ya? Nggih. Ngrangkep dadi seksi? Nggih. Tenan? Nggih. Sing ngajani sapa? guru kula Sunan Kudus. Pun komplit. Komplit. Pun patang perkara. Terdakwa penggugat bukti seksi mon komplit Joko Tingkir ndang dilebokke teng Pagunjaran. Nggo sik, elon-elon sik. Yen ana penggugat ngrangkep dadi seksi cara kowe sah apa ora? Loh, Sah? nggih sah. Sah tenan? Mergo ora ana wong liya sing wani dadi seksi, nggih disekseni dhewe. Sah tenan? Sah. Salaman. Aman. Sah. Nah, Sultan dawuh disekore sedelok. Engko ditutupno neh pengadilan iki. Lajeng Aku arep gugat karo wong. Elek-elek aku rugi gede. kok saged rugi. Aku duwe murid wadon patayat. Perawan dilalah sobek. Meteng. Lho, Perawan meteng. menawi mboten dipun tresnani kalian kakung. Iya, perawan meteng didemeni kiai. Lho. Kiyaine bejijat elek. Ngetengi bocah ora tanggung jawab, tinggal lunga. Pun dicekel mawon niku. Ngono ya. Dicekel mengke dihukum bareng karo Joko Tingkir. Kiyaine dicekel, dihukum bareng karo karebet. Mekaten iki. Pengen ngerti kiyaine. Sinten kiai? Iki apa wonge? Boten. Ora iso, ora iso. Kowe kiai celutak kowe. Boten iso. Kowe ngetengi patayat Kadilangu, ora tanggung jawab. Sing dihukum mengke mboten kula ning malah sampean. Kok iso? Mergo pencemaran nama baik. Iki tenan. Loh, Kowe tetep tak dawa. dakwa niku ora gampang. Iya wae tak dakwa tetep. Kudu ana syarat patang perkara. Cukup. Ana wis. Sing dakwa, Sing dakwa aku, sing sampean dakwa. kowe Lah buktine. patayat meteng. Lah boten kan seksine. Ana Seksine sinten? aku dhewe. Loh, Lho lalu piye? boten iso. Kok ora iso? Seksi niku kudu wong liya. Dulure ora entuk nyekseni. Sampean wis dadi pandhawa kok ora dadi seksi. Niku ora iso. Tenan? Ora iso nggih. Jroning meja pengadilan, yen ana penggugat nganggep dadi seksi ora sah. Boten sah. Ora oleh. Boten angsal. Kowe moh tak dakwa, mergo aku ndakwa kok nganggep dadi seksi. Tegese ora sah, ora payu ning meja pengadilan. Nggih. Penggugat nganggep dadi seksi ora sah. Boten sah. Padha karo penangsang. Penangsang ndakwa karo karebet, yo kene disekseni penangsang dhewe. Nah, saiki kari penangsang, jalukmu piye? Karebet dipun hukum. Karebet dihukum dikumbuhi kanca siji. Sinten? Karebet dihukum gurumu Sunan Kudus, melu dihukum. Boten napa-napa. Kula sarujuk waton karebet hukum. Sunan Kudus dihukum sah apa ora? Sah. Ngacok gurumu piye? Dipun. Aku ki gurumu. Gurumu kok malah bukan ngukum ki piye? Sampeyan lebat kok. Pokoke karebet dihukum, Sunan Kudus melok dihukum. Iki perkaramu mbok cabut ora? Mbok Mbok cabut terus, ora? Ayo, nara mbok cabut. Pulau-pulau iki ora ana Sunan Kudus ya wis. Ayo. Ayo mbok cabut ora? Bangkirian kula pikire. Mengke nak karebet kula hukum sampeyan dihukum. Iya. Kula jabal boten sida. Lah ngono ya ana Sunan Kudus neh. Ora sida nuntut karo karebet. Boten. Mergo kowe wedi yen gurumu Sunan Kudus dihukum. Nggih. Bejo abet kowe. Bejo pamane kowe dihukum ora apa-apa, calanang dihukum perkara maling akeh tunggale. Ning nek ana kiai demeni patayat dihukum ora ana, nek ora wong iki. Selamat. Ora sida. Nah, dongkol maling iso nyelametno kowe. Perkara iki cetha Sultan, menawa ora iso dirampungi nganggo lumaku ning Pradata Adil ing negara Demak, rampunging perkara amung gumantung marang kawicaksanan dalem, tumanduk marang karebet lan penangsang. Mekaten iki. Penangsang dawuh lan sira karebet. Kowe sekloron wal saka pidana. Aku mboboti marang kowe seklor.
yen kowe siji bisa ngluwari bandane Temenggung Prabu Semi ana ing Kadipaten Penarukan. Loro ngundurake Kang Mbok Ratu Semenanjung. Wal saka pidana. Saga. Assalamualaikum. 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 Murid kula. Murid kula ngaten iki. Santri Panti Kudus pireng sayembara napa melih kok ingin sayembara Kanjeng Sultan. Belas cara kendaraan niku montor Jupiter MX pasti di depan. Oh. Duwe murid ora sopan kok senenge ngono. Lah ya lunga ana wong tuwa-tuwa kok ora pamit ora apa. Kok bablas dipamiti gurune tok. Arepet unggah-ungguh dinggoni. Ridwallahi fi ridwal walidaini wasukhlahu fi suhtihima. Ridhone wong tuwa loro ki mandi njaluk pangestu ben lakumu nyandung barokah. Tindakno cah bagus. Lho, muridé dewe malih sopani. Kaya dining banyu mili ora bakal kendhat pangestu tak paringake. Muga-muga slamet ora entuk alangan apa. Jaluk pamit pangestu karo Jak Parsudik Sunan Kudus. Kanjeng Sunan Kudus. Riyen kula tilas murid sampean, sakniki kula nyuwun tambahing pangestu. Ganti uang cah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hadirin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa?